arane Prasnawala latihan alamo nyalamo tanpa ukara ojo ngajari balong rantane kalopo awaku sayang tidak dihusoto Pisang sesajine karya patut lamun linulung kandring sasama jarawajanmu sarama ngakon satasiwa prawiro mati alapun negara
Mung ngerti pikiran rasa kawitemu pikiran rajo raning taku papasan tanpa maneta antapono kuti taman anarimo
yo
lolo. Iya. Ora. Gonge mantep tenan Mas iki sing kari dhewe ketoke jan gonge mak gedhe mak ngler. Wis kaya sing nari ya gedhe-gedhe. Iki nek dong ngene iki do kang selupan demit ora nek sing ngadeg ngono kae ya, Nduk. Lek ngenten iki njut mesake tiangan apa mesake lemahe, Mas? Nah iki Kira tanget. mesake apa? Oke. Saya kadose. Heeh, Mbak iki nek sing ungu kuwi ana demite ra kowe? Kuwi. Durung komanan, Mas. Durung komanan. Durung komanan nggih. Nggih, ngaturaken sugeng siang Mbak Nia Octavia. Nggih, ngaturaken sugeng siang Mas Rizal. Alhamdulillah saged pinanggih lumantar niki kanca-kanca jadilan Sri Mekar Sidolaras. Ingkang bijil saking Tileng Bandawarejo Giri Mulya Kulon Progo nggih ngaturaken sugeng siang ugi katur sangyaning para pamirsa nggih kakung Iwa Putri ingkang kinurmatan. Sugeng panggihan kalian kawula sakanca jadilan Sri Mekar Sidolaras ingkang mijil saking dusun Tileng ingkang wonten ing siang sonten menika kepareng kawula sakanca caos pasugatan lumantar kiprahipun kanca-kanca jadilan Sri Mekar Sidolaras ingkang wonten ing siang menika badhe beber wonten tigang babak nggih menika ingkang sampun kalampahan babak kaping sepindah babak klasik lan samangke badhe kalajengaken babak ingkang angka kalih wonten babak kreasi putri lan ugi wonten ingkang babak angka 3 pinangka pungkasan wonten kreasi putra saking Sri Mekar Sidolaras. Nggih Sri Mekar Sidolaras Mbak Nia wonten ing siang menika sinengkuyung kalian Rengganis audio profesional sound system. Heeh Mas, jan ra larang ya Mas ya. Ora larang murah meriah no. 500.000 Mas kadose. 500.000 wis jelas. Jelas kuwi. Maksudnya iki jelas DP-ne. Nang ngoten ta Mas. Ya nggih. Pokoke murah. Pasti jelas iki murah nek jenenge iklan iki mbok arek larang mbok arek apa kudune dimurahke. Ya kaya awak dhewe iki Mas. Heeh, awake dhewe iki nek karepe ngene, kene iki wis pira-pira ki manut kancane. Manut kancane. Kayane perkara rembug ngono yang wis beda meneh. Ah iya to Mas. Pokoke dijabri pribadi wis beda rembug. Nggih, jeneng kuyung ugi kanca-kanca YouTuber menika wonten ada kesenian Jawa New. Nggih, semoga matur nuwun nggih kanca-kanca YouTuber ingkang sampun ikut berpartisipasi pentasnya seni Sri Mekar Sidolaras. Nggih, monggo dipun subscribe, like, komen dan di-share channelnya YouTubernya Yogyakarta. Matur nuwun. Iya. Sri Mekar Sidolaras cok. Ya. Hati-hati selawase nah. Heeh Mas, insyaallah sak lawase nek iki ora insyaallah ding Mas kudu nek iki. Wis kudu sak lawase ya gitu. Sing agek bungah, wis pokoke selamat ya, Nduk. Matur nuwun lho Mas. Manten anyar nggih. Nggih niki sindene wedok manten anyar. Nek sing lanang iki manten lawas. Wis aja anyar wis ora. Anyar ya oleh kok. Ora. Oh ngono, sik ra ketok. Siji wae nek sing nggon manten-manten ngono. Nalikane ra Iya. Ayo.
Gumun karo kene ora. Pripun, Mas? Kene iki wis maksud iki wis umure wis do sandhuwure awake dhewe. Tapi sih do semangat ya, Mas. Tapi sih do semangat tenan luar Terus biasa. iku, Mas Jan. Heeh, nek wong nggon aku ki nek putri-putri nggon aku ki anggere wis umure sandhuwurku ki wis kudu trimo ngarit nang omah. Kadose aku ro sampean ki kon ngadoh kok, Mas. Heeh. Astagfirullah. Astagfirullah. Iki kayane awake dhewe iki nyata omah nete ya nek. Heeh, Mas. Ketok iki Kutub utara ro kutub selatan, Mas. Tolak balak itu tolak balak. Mengarekne mepet wae. Ayo no. Aku, Mas. Heeh. Nalika nira sampun katur setunggal lelagon Nyidam Sari, Mas. Nyidam Sari lumantar Sri Mekar Sidolaras. Nggih, kang wonten ing sak menika nggih sinengkuyung kalian Reganis Audio Sound System. Marang sliramu wong ayu kaya rino citrut-citrone atiku jaman biyen-biyene aku katon nopo saikine aku iki katon nopo katon apa Dok? Ora kira yen saiki uripmu banget nelongso Oh
3, 2, 1 Sri Mekar Sidolaras. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela ber
iya iya pacaane sarwa asri tentu rasaku pun wis lumayan amung iman Yuk kembali pulang iya wah iya
Bisa menayo. Yeah. Oh ya. Ayo co, ayo co, ayo co.
yuk, kasih jalan, kasih jalan. Ayo, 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 ayo.